Lah piye? Kowe ora lagu ora? Lagune iki apa? Segenah penak. Oh, tapi iki sing penak. Lagune iki. Iki. Penak. Kalem tenan? Yo. Awas ya awas. Kok ngono wae? Diputar. Wes, sedengan. Ngene lho. Jenengmu sapa? Yanto. Piye, Mas? Jenengmu sapa? Kok dicake beden wong ngono. Lho kene takok. Piye? Kelut-kelut tumbangmu suwek. Kowe iki lho perkenalan. Iki ben nggone adimu iki. Jenengmu sapa? Karosi. Cekli. Lega lho. Perkenalan. Ya to. Ulo ditakoki karo Yota ya to. Jenengmu sapa? Lho, ya to. Hah? Piye? Ojo kene lho. Jenengmu sapa? Ya to. Lah ya. Lah yo. Kowe iki saka ndi? Sapa ado welem? Hah? Welem. Ado welem. Kuwi ngene sapa? Osman. Kowe iki jajane Piye? kamu bajingan. Ya, apa. Mas. Hah? Kuwi ngene sapa? Sorry, Pak. Kok ditakoni apa-apa jawab karo bentak-bentak. Kuwi Lah ngene. iki bintang tamu. Wah, sorry. Nah, yo kenalkan nama saya. Nggih, apa? Yanto. Fotone politik. Kenalkan nama saya nggih Pak, Bu, adik-adik nama saya Malvin. Dah. Ini kon. Aku sapa? Bapak sapa? Sinten? Kena kita oke ngene kok, Son. Data wis data. Paling data ya. Data. Tose. Data. Sing apik. Baik. Sing apik. Sapa sing iki? Oke, Mas apik. Baik. Perkenalan lah. Oh, bentak-bentak itu loh. Kita perkenalan kok. Ya. Piye sampean? Preso. Kuwi
Kan ngajari kalau kan ngajari. Kuwi ngene sapa kuwi? Ngajari. Kuwi ngene sapa? Itu ora arti kok. Apa? Kobra sih. Bola apa? Kuwi ngene kobra. Aku njero nyumput jarene anake kobra. Iki yo jolon apa? Hah? Kok salto? Anakmu kok salto? Kok salto ayah kowe? Ini kisah salto. Iki Yo dibuktekno. kakak pe salto kowe melu salto ora? Kok padha-padha lemune iki lho padha. Ayo, Copot nek kemeng. salto. Kok ngajari sih? Ya ngajari. Ngajari. Nek kok molak balik tenanan kok ngingeti malah radine. Naju. Ayo kentanan goblok lho. Apa? Kowe. Aku kok kowe. Kowe. Yo wis tok kowe. Kowe yo. Aku kok kowe. Kowe. Yo wis tok kowe to. Ah, goblok. Oke. Aku tak kowe alien. Hah? Wis tak kowe alien dhuwur. Piye? Kowe men apa tekan kene? Kowe iki satu sing suwi lagi tak-take melu alien ngono lho. Oh, tak. Ana pisan mak jungkir ngono lho.
Kenapa gue? Gue bisa. Aku juga bisa. Gue bisa. Cepat. Kalau memang belum main lagi. Grup pemerasan. Kenalan dono.